Matur nuwun dumateng Mas Pranoto Adicara kersa maringi wekdal dumateng pribadi kula minangkani atur saking kersanipun Bapak Pujo Piyono ing Brangkal menika. Estunipun kula nyuwun doa restunipun Bapak Ibu saking kula. Bapak Lurah ugi sak berangkatipun ingkang kita hormati saha para rawuh langkung-langkung tamu saking Kokap sak rombongan sedaya ingkang dadi hormatan. Keparenga kula nyeget pangandikan sekedhap kemawon minangkani atur saking ngersanipun Bapak Pujo. Kados pundi Bapak Pujo Wiyono menika ngijabaken kang putra kok ngawonanken ngaten menika sebabipun pripun nggih. Awit Bapak Pujo menika putranipun wedal menika niku ragil dene samangke sak bibaripun nyemanggaaken. Kalian putranipun Bapak saking Kokap nggih ragil. Adene panuwunipun mangke mugi-mugi sak bibaripun saged tambah nggih alhamdulillah. Sak ngaten. Menika mawi sarana tumpak punjen. Tumpak punjen menika awujudipun menapa menika sejatosipun namung jampi, Pak. Jampi menika sepele. Jamu, monggo Pak. Menika Bu ingkang badhe ngersakaken jamu menika wonten jamu komplit. Monggo kula nyuwun doa restunipun. Kula nuwun. Kula badhe nglaksanakaken sarana menika ing samangke sarana menika saged kangge khusus kula nuwun niki badhe sadhe jamu. Temanten sekalian minggahipun dhateng bapa ibunipun nggih kiambak-kiambak. Jamu Pak, jamu. Kajenge menika wonten bakul jamu jaman sak menika kathah bakul jamu menika. Pak jamu monggo wonten jamu komplit menika. Ya. Tumbas nggih Pak nggih. Wah, gampang nek tuku ngono engko nek kira-kira aku jodoh apa ta iki aku gak anggapake sarana anakku anggene dadi temanten mangke saklebaripun saged keparingan ayem tentrem wilujeng nir ing sambe kala saking ngandhap ngantos dumugi sak penginggilipun. Niki komplit Pak jamunipun ngaten menika. Monggo Pak tumbas komplit menika jamu kula. Aku ya bakul jamu. Aku iki saka Kokap. Iki aku keroyo-royo lho, aku gendong jamu. Saka Kokap nganti tekan ing Brangkal kene iki waduh. Wah kula saking pasar kok klepu Pak, cep tebih kula niku. Iki kok klepu? Nggih. Kowe bakul apa? Jamu. Jamune kaya napa? Wah, jamune kula komplit wonten jamu pegelinu. Wonten jamu dengkulinu, wonten Dengkologe? wonten pokoke. Untu potol? Ah, beres pokoke niki. Komplit saking ingsun Parma niki. Ning nyuwun pangapunten nggih Pak Ibu. Ampun guga tuhonen bakul jamu. Sakmenika kathah ingkang ngapusi. Lah jenengan mboten percaya napa Pak? Nika kenging dipun buktekaken samangke jaminipun menika kados napa. Wong kula niku nggih bakul jaminek lho. Nek jenengan sing sehat tumbas jamu kula Mbah. Monggo. Saestu menika. Jamune kaya ngapa? Wah, jamu kula mangke nek pun jenengan ajeng tumbas kula tokke. Tuku nek duit. Pinten? Aku nek urung dinehi duit Pak Bojo aku arep tuku jamu. Sakniki pokoke tumbas Pak, ajeng kula gawe ngingoni anak bojo kula. Kula niku pun tebih saking pasar Klepung nika Bojomu pira? Wah nggih setunggal kok. Ning ya putri. Wah nggih putri wae beres. Wis kaya ngapa jamune duduke? Ya ndek musik kok ngapa ndekku asli ndekku iki. Nek percaya karo aku lho, jamuku iki samengko kanggo dejamu temanten. Kok tengrek gejek ana apa iki? Aku tak takon, Mbah. Iki takon ana apa iki? Ora.
Aku le ora gelem. Mergo kowe iki kulonane ngapusi. Nah, iki nek ora tuku ya ora tuku. Saiki aku tak ndelok jamumu. Jamumu. Ha. Iki jamune jamu apa? Ha. jamu, jamu. Oh, Jamu iki anggur. jamu Ora iku obat. ora jamu sehat. Iki jamu wis kadaluwarsa. Ora kena didol, ora kena. Ora pareng. Jamu. Saiki nggone Mbah iki jamu apa? Oh, Nah, jamu iki apa? aku keroyo-royo saka kokap ki mrene adol jamu asli lho. Yo, jamu apa? Ndelok aku ndelok jamune. Iki jamuku. Nah. Iki sing jamu asli. Nah, niki jamu asli. Niki jamu minangka ilalasrana kangge temanten. Mugi-mugi samangke temanten sekalian saged antet runtut anggenipun bebrayan wonten-wonten alangan setunggal menapa. Nggih. Ngoten mawon, Mbah, sampun cekak monggo. Muga-muga mangke lek kagungan putra nggih. Nah, menika monggo menika kula suwunaken doa restu dumateng Bapak Lurah ugi sak perangkatipun langkung-langkung saking sesepuh Kokap Kakung Putri sedaya kemawon kula sawabane wilujeng. Iki samangke sageta wilujeng saking ngandhap ngantos dumugi ya penginggilipun.